Balik kira yo belum galak ke sak yuta terus aku wae Iki telas pinten sampil, Mbah? Nggih, jauh. Ini ki kasaran kahanan iki malah betul yo enak jadi ya. Ini kenane kan sak menungso mana mesti. Wong boten iki pun 15 tahun. Lah rumiyin dateng pundi? Rumiyin dateng pundi? Ini manjen pun 55 tahun. Kami pun tengah. Sak kursi di tali niku. Pun 55 tahun nih, Mbah. Nggih. Oh, nggih. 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 Sakniki jenengan pun yuswa pinten, Mbak? 8 dasa kalih. Oh. Nggih, nggih. Dalamnya pun ini.